Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Yang penting Pak RT ngaos ya. Oh, nggih jasad menyambut ruh nggih nika. Sak sampun roh niku medal sing ragane menungso, berarti menungso niku dinyatakno sedo ninggal. Nuwun sewu Pak. Sejatosipun niku alam kubur, alam barzah niku manggil panjenengan umat menungso niku sedina suwengi ping gangsal. Ning sejatosipun menungso mboten mireng. Mireng mboten, Pak? Mboten mireng krana alam kubur, alam barzah niku gaib. Alam barzah nyeluki sapa? Sing jenengan pidhake niki berarti bumi. Taning alam kuburan alam barzahe. Kerenten enten kabar suwen khenen kitab niki innal qabara yani dal kullu yaumin khamsan amaratin. Sak temene alam kubur alam barzah iku ngumandangi nyeluki menungso sedina suwe kaping gangsal. Lah pripun celuk ngoten niku munggo menungso ben eling karo pangeran selamat alam kubure. Pun ate mireng mboten Pak nyeluki pripun Pak? Dereng nggih. Bismillahirrahmanirrahim ngeten. Ana baitul wahid. Sayatine aku iki alam kubur iki termasuk omahe kanggo wong sing ijen. Omahe kanggo wong sing ijen. Ten kubur niku enten piyambakan napa enten kancane, Pak? Ijen nggih, leres. Faja'ala mongko gawe sira laka kadhewe sira muhsinatun qiraatil Qur'an ing sering-sering ngombangaken maca Qur'an. Pak, nek jenengan pengen butuh kanca benjing ten alam kubur alam barzah setunggal ngakeh-ngakeh maca Qur'an. Keranten apa ten alam kubur niku ora nek amal ibadah lintune sing iso mbarengi panjenengan. Iso nyafaatin jenengan, iso nulungi panjenengan kejaba maca Qur'an. Sing loro syafaate Kanjeng Nabi krana maca selawat. Lah niki alam kubur alam barzah niki nyeluki jenengan kon ngakeh-ngakeh maca Qur'an ben ora dhewe. Gadah rezeki akeh, duwit akeh ya ora digawa mati, ora mbature nggih. Duwe kendaraan apik ya ora mbature ning kubur, sampai duwe bojo ayu mbaturi mboten, Pak. Bojone ayu melok kuburan mboten, Pak? Melok mboten Mas to? Mboten. Ya melok tenan ning kubur. Nek kuburan balik. Maksudnya orang melok nemeni mbaturi ning alam kubur. Nggih, sak ayu-ayune mbaturi mboten to? Nggih mboten nggih. Siji sing mbaturin jenengan dhewean alam kubur niku maca Qur'an. Lek mboten saged pripun? Sak sagete panjenengan sedina nggih maca surat Ikhlas, mbok Falak, Anas dirutinke. Misale bar salat subuh, bar salat maghrib maca surat Ikhlas ping 3, berarti nglanggengno maca Qur'an. Najan orang buka mushaf, orang buka Qur'an. Sing dihafal napa diungkekke diuri-uri maca Qur'an niku. Nek surat Ikhlas hafal Pak nggih? Hafal lan niku dilanggengke. Sapa ngerti amal sing ringan-ringan ngoten niku Gusti Allah ridho iso nuli panjenengan alam kubur alam barzah. Allahumma amin. Siji diceluki alam kubur alam barzah niku besok bakal dhewean. Lah tapi pripun ben gak dhewean kon maca Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 2, wa ana baiti lan aku iki omah sapa Allah mati omah sing peteng tenanan. Ten kubur niku peteng mboten, Pak? Peteng. Ditutupi anjang-anjang diuruki mesti peteng. Peteng berarti nggih. Tek dhewean pisan. Lah terus piye ben padang? Ngeten.
Padang Pak nggih. Tek dhewean pisan. Lah terus piye ben Padang? Ngeten tenan. Pripun? Wis peteng dhewean pisan nggih. Wa naufihi wis sholatil laili nganggaken sira ben Padang yaiku piye keng nglanggengno keng ngratinaken salat malam lail. Nek jenengan rajin salat wengi Pak, duka niku tahajud, duka hajat, duka tasbih sak pinunggalane, insyaallah kubur panjenengan dadi Padang. Lah pripun karena kerjaan yang sah wis salah wis salat bengi wis ra mungkin misale. Solusine namung setunggal Pak. Jenengan salat isya jamaah napa salat subuh berjamaah. Nek jenengan salat isya jamaah padha karo salat setengah wengi muput. Padha karo salat sunah sewengi muput. Nek jenengan salat subuh berjamaah padha karo salat sewengi muput. Milih pundi Pak? Salat tahajud apa salat jamaah subuh apa isya? Oh jamaah napa? Oh subuh kali isya. Oh, alhamdulillah. Wonten napa kadang wong niku kesel Pak nggih. Wis melek sawah bengi melek kesel asal-asalan. Kadang bar magrib wis rada ngapa-ngapa pisan kesel. Langsung ngelanggengna salat isya berjamaah Quran jenengan ikhlas ridha golek ridane Gusti Allah taala, insyaallah mungkin kubure panjenengan dadi Padang. Nah, Allahumma amin. Siji mau iso dibaturi krana syafaate Al-Qur'an, maca Qur'an dari berarti ora ijen. Peteng dipadangno karo salat wengi. Alam barzah, alam kubur nyeluki malih sing kaping 3. Wa ana baiti auki omah Al-Turabi. Omah sing saka lemah. Fa ahli firadi wa huwa amalu sholihum. Jenengan getah pados lemek. Wong ninggal niku pun dilemeki dereng, Pak. Wong sedo niku endem lemek mboten telemah niku. Mori nggih. Tapi sakwise mori enten lemeke malih mboten delu. Sejatosipun ngeten, Pak. Supaya jenengan gadah ranjang, gadah kasur dadi lemek sing enak ten alam kubur alam barzah. Wis enek bature nggone padang tong kasure empuk kasarane ngoten. Kon ngakeh napa? Wa huwa amal, kon ngakeh amal sholihun, amal soleh, amal sing apik. Contohnya napa? Sedekah jariyah, salat sunnah lan lintu-lintunipun. Insyaallah niku dados lemeke panjenengan, dados kasure panjenengan ten alamku kubur. Sing paling cekaos sedekah kalih senyuman. Nek kalih bojo sering senyum Pak nggih. Najan bojone salat mureng-mureng tetap senyum. Sapa ngerti senyum karo bojo jenengan dipen ten alam kubur alam barzah. Allahumma amin. Nek bojone gak cerat malah penak wis senyum bae cukup. Tapi ngantos senyum mawon kate yo ngekek iku. Duit. Enggak senyum toh yang ke duit barang. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3 ben alam barzah alam kubur niku duwe lemek, duwe kasur, duwe ranjang sing apik sing empuk yaiku ngekehno amal saleh. Sak mampune panjenengan sing jenengan lillahi taala karena Gusti Allah taala. Sedekah ya karena Gusti Allah taala, ora karena diwah wong, ora karena liyan-liyane. Ben ora mubadil nek sedekah ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjutke malih alam barzah alam kubur ku nyeluki malih sing kaping 4. Wa ana ibati lan iki omah. Afa'i nggone ula. Fahlim tura dimongko gawe sira penawar. Nuwun sewu Pak. Tiyang niku nek benjing ten alam kubur kok ora iso njawab pertanyaane malaikat, digodho karo malaikat otomatis yo dicokot ula. Ten alam kubur niku enten anamin ula rojak. Ula rojak niku mangani nyekso jasate wong sing gak gelem ibadah marang Gusti Allah taala. Kok ditakoni malaikat mungkar nakir gak iso njawab, digodho karo malaikat karo dicokot jenenge ula rojak. Sakniki kok dicokot piye ngrasakno lara suwene 70 tahun.
sakno lara suwene 70 tahun. Pripun Pak niki? Kok jenengan ten alam kubur mboten lolos kesiksa wis dicopot digodhong ngrasakno lara 7000 tahun 70 tahun nalika sak copotan niku. Lah nek ulah nyokot bolak-balik berarti tersiksa nganti teko dina kiamat. Tapi alam kubur menehi penawar, kon golek penawar. Penaware napa? Wa huwa mongko ngakeh sira Bismillahirrahmanirrahim, yaiku lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Fahrukum ta'muin lan netehne luh nalika jenengan nglakoni dosa. Niki enten solusine Pak, supaya besok ora dicokot ula rojak ning alam kubur, gak disiksa ning alam kubur. Napa mau sing jenengan lakoni diawali karo maca bismillah. Budal ten sawah maca bismillah, badhe ngawiti macul maca bismillah, awiti nandur bismillah, traktor bismillah, ndawut bismillah, kabeh diawali saka bismillah. Misale nglakoni salah nuwun sewu, menungso kebak dosa Pak nggih. Menungso nggone kebak dosa, kebak salah, kok gelem nglakoni salah, kok gelem tobat karo nangis luwih netes. Loh jenengan air mata ceblok mbasahi bumi niki netes ning sajadah jenengan niku damel saksi besok njalukno ngapura dosa panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jalan keluar pripun ben gak kesiksa kubur sedayanipun diawali karo bismillah. Oh berangkat jamaah tahlil bismillah mboten Pak? Napa supe? Oh supe. Gimana? Bijen napa man saiki bal bismillah badhe berangkat jamaah nggih bismillah. Ape numpak motor ngelangkan motor maca bismillah. Kabeh diawali karo bismillah. Pun ngantos supe sapa ngerti nglanggono bismillah iso nyaman jenengan saka alam kubur alam barzah. Allahumma amin. Sing terakhir sing kaping gangsal alam kubur alam barzah niku nyeluki menungso. Wa ana baiti lan aku ki omah soilen kanggo bedangu utawa jawab apa al munkar nakir, pertanyaane malaikat mungkar makir. Fahru ala tahirin ing atase lahir wong mau qaula la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Mongko ben ison jawab pertanyaan mungkar nakir niku Pak jenengan ken ngekeh-ngekeh maca kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah niku napa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki jawabane. Kok jenengan ngelanggengkan sering maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, insyaallah mesti besok bakal ison jawab pertanyaane mungkar nakir. Liyaman iki laka ayo kibah mongko iku dadi pelanggerane iso jawab pertanyaane mungkar nakir. Bae napa Pak? Andalane bisa jawab pertanyaan mungkar nakir napa Pak? Bae ngekehno kalimat thayyibah kados jamaah tahlil ngeten iki mesti muni la ilaha illallah. Insyaallah menjing saged muga-muga saged jawab pertanyaan mungkar nakir. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekedhik mawon Pak. Pen pirsa Pak Bijing kuncine swarga niku napa Pak? Lawang swarga niku enten 8. Sak jedrek sak derenge jenengan mlebu swarga kudu buka lawange kudu gawe kunci. Kuncine swarga niku napa Pak RT? Miftahul jannah la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine swarga yaiku lafaz la ilaha illallah. Sami kalih jawabane nek ditakoni malaikat mungkar nakir jenengan pun nyekel kunci swarga, malaikat mungkar kan mesti mundur ora wani. Mergo niki termasuk ahli swarga, otomatis oleh nikmatku kubur. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak nggih. Cekap nggih. Nggih, sekilas mawon alam kubur alam barzah niku manggil kula panjenengan sedina songe ping gangsal. Ben gak dhewe kakehna maca
Quran, ben gak dhewe kakehno maca Quran nggih, ben gak peteng ngakehno salat wengi utawa salat isya subuh berjamaah. Sing nomor 3, ben duwe lemek, duwe kasur dipan sing apik, berarti pripun? Ngamal ngakehno amal soleh sing apik, thayyiban sing apik tenanan. Yang nomor 4, ben gak kena siksa kubur, ben gak dicokot ular rojak ning alam kubur, penawang kali penawar nggawe lafat bismillah. Sing terakhir ben iso jawab pertanyaan mungkar nakir kongan ngakehno maca kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad.